Akhirnya aku bisa mulai, Mbok. Iya. Mudik ra mudik, corona ono. Amin. Tapi malah dicabarno. Iya, Mbok. Dengan ibu tua aku sebetul kene. Amin. Channel PP Sidang. Matur nuwun nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ketemu meneh ning channel PP Sidang. Ya kuwi bapakne Sidang. Lebaran 2021 iki alhamdulillah aku iso mudik. Subscribe. Nang Gunung Kidul. Amin. Pertama aku pengen ketemu simbok iki ya. Yo. Yo guys. Amin. Dungake sehat. Simbokku sehat, panjang umur. Amin. Murah rezeki. Amin. Tetap lindungane amin. Allah Subhanahu wa taala. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Ninja kukuh bakul. Kasar gampang lek golek cuti payah njur sarap sawan dolongo. Dadi singkirna Gusti Allah sing ngijabahi. Guys, aku matur nuwun kanggo kanca-kanca lan kabeh sing nyupot aku. Amin. Seko Cikarang wingi. Amin. Seko informasi mudik, seko berita mudik. Amin. Seko info jalan tol. Amin. Saya mengucapkan terima kasih banyak ya, Mbok. Ya, sama-sama. Bisa tekan Gunung Kidul, selamat. Amin. Amin. Bisa ketemu Mbok Tuwo. Amin. Yang pindone aku mudik iki. Amin. Arep ngelawat Budhe utawa Siwo ya, Mbok. Amin. Tapi mbak mamaku guys, jenenge Wosomo Tugira. Ya kui mbak Yune mamaku ya. Iya. Mamak. Nah biasa ki wong-wong ini nak zaman saiki ngundangnya Mbok Di Somo, tapi nak aku ngundangnya Wosomo. Iya. Ya kui mbak Yune mamaku. Iya. Dan kok aku harap nyekar juga Rono. Iya. Karena wengi pas hari Hane pas meninggal aku ra iso teko langsung. Iya. Jadi aku kok langsung nyekar neng pemakamane. Amin. Alhamdulillah rabbil alamin. Matur nuwun yo kabeh iso. Amin. Ndongake aku karo mamaku ketemu. Amin. Aku yo seneng. Amin. Kurkari sifat ya. Amin. Mudik ra mudik, corona ono. Amin. Tapi Allah ngijabahno. Iya, Mbok. Dengan ibu tua aku seketok kene. Amin. Karo panjenengan kabeh sing amin. Informasi nyupot aku, guys. Amin. Mbok saiki aku amin. Wis iso bayaran lewat iki YouTube. Amin. Mergo amin. Didukung kabeh sing delok video iki mbok sing arit wingi. Amin. Sing masak-masak kae yo sing delok ning pasar Wage. Amin. Dengane si mbok iso. Amin. Lancar gampang. Kuat, sehat, selamat, cak piturute, katyo hal, halal, lemaringi Allah. Amin. Nijabah ana Gusti Allah, dina bakda. Anakku sak kabeh sing dening parang menika, golek rezeki selamat, halal, cak piturute, nyai-nyai, dadi bepetri, leluhur kabeh, dadi uri-uri. Anak kabeh sing rene sing neng kono nyuwun berkah ngestu karo Allah. Mijabahono Gusti Allah ngidinono. Sing penting siji kuwi ya, Mbak. Amin. Oh.
ojo lali marang Gusti Allah. Ojo lali salate. Dinane sak wengine, bengine awane ojo ninggal salate. Iya, Bu. Tak enjeh-enjeh, Den. Wong bodho ngijabah ana Gusti Allah. Kurmono kuwi dongane nek wong bodho. Sing ngadil ke Gusti Allah, sing ngatur Gusti Allah. Masih bodho. Jadi wis kesanganan tekan kene ge. Sak kabeh do ayem titi toto tentrem. Wong tuamu kene gergan sitok lo iki. Bapakku wis ra ono, guys. Sesuk aku seorang bodho ki aku besek rono ngindangi bapak makamnya bapak kalau waso mau ini amin. Iki surat antigene aku sak keluargaku amin. Aku negatif yo amin. Iki ya ya jadi aku wes bebas saka corona. Tak durung mangkat wingi aku ya wis tes. Amin. Neng dokter. Amin. Aku karo keluargaku kabeh. Amin. Dadi aja dipikir aku ora tes, aku ya tes. Amin. Neng dalan nganggo masker. Amin. Tetep mematuhi protokol kesehatan karo amin. Peraturan pemerintah. Amin. Surat-surat yang lengkap. Amin. Dadi engko tinggal laporan Pak RT apa Pak Dukuh ya, Mak? Pak RT kenen, Pak Dukuh kenen. Iya. Jadi aku sore laporan yeah. Neng Gunung Kidul iki. Subscribe. Ki untuk anjuran saka Pak RT wingi. Amin. Jadi ki ya bukti sehate, guys. Amin. Iya, Gan, aja ninggal kabeh kono digowo kene dipaturke. Menjaga suara sehat opo benere. Amin. Iya. Sing kono ya digawa, sing kene ya diajokke. Ini kabeh mlaku, kabeh dijogo. Jadi ben padha-padha sehate, padha-padha. Kuwi karake kabeh. Entuk kendungane Allah kabeh. Amin. Sing kono digawa kene digawa. Tinggal sore aku harus laporan ya, guys. Neng Pak Diko apa Pak RT. Jadi matur nuwun kabeh dukungane, supporte. Amin. Aja lali. Amin. Di like, komen, subscribe channel PP Sidan. Muga-muga bisa berkembang. Amin. Pokoknya matur nuwun ya kabeh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun nggih. Kamu jadi rowe-rowe kok pasti foto. Kan ini cara gawe goreng payek Gunung Kidul. Gitu.